Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai, sedherenge kula matur, kula nyuwun hadiah Fatihah setunggal kagem Gus Muid. Hadirin Nabi Mustofa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala hadrat wa ala ruhi Gus Muid. Jadi musulim mafhum. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Para kiai, khususipun pengasuh Pondok Al-Anwar ingkang kula hormati, lan sedaya keluarga agung Al-Anwar, para kiai ingkang rawuh, ingkang kula hormati Pak Bupati, Pak Wakil, dadi wakil kudu luwih gedhe timbang bupati ini. Wale bagian nyonggo komplit nih ya. Santri wali santri hadirin wal hadirat ingkang mulya ya, alhamdulillah dalu niki kita panjenengan sedaya saged nderekaken haflah niku biasane akhir studi dateng madrasah napa dateng pesantren. Pondok pesantren ngawontenaken khaflah. Nek napa niku wonten inaugurasi. Wonten pisah sambut. Macam-macam jeneng ana wisuda nggih. Napa? Purnawiyata. Intine setunggal. Sedaya niki mboten enten lintu kejaba bagian saking ngurus menungso. Jadi nopo mawon yang dunia ini mboten enten sing lepas saking bab ngurus menungso. Sebab dunia ini sing urusannya paling akeh itu urusannya menungso. Makhluk ini teng dunia ini mboten enten sak kurepe langit, sak lumai bumi, sing urusannya seakeh urusannya menungso ini mboten enten. Sebab nopo menungso niku paling rentan, paling apes. Sampeyan goleki nang dunia niki sing paling apes saliyane menungso niku nopo? Ayo, bayi mentok niku lahir niku nglangi. Bayi wedhus niku telung dina pun golek mangan dhewe. Le bayi menungso niku sangang wulan digelep pinggir pager niku mati dirubung semut. Jadi melakune suwe, omongi suwe, butuh bantuan. Mangkane urusan menungso niku paling kathah. Urusane sapi niku nggih pun dipakani terus pasrahno blantik pun beres. Urusane kucing nggih wis ngoten niku anggere wangeng-wangeng ya arep manak pun. Nah, nopo urusannya menungso kok paling akeh? Karena di sini manusia ini adalah yang paling rentan, paling berisiko. Karena apa? Manusia bukan penduduk mriki. Jadi sampean iki ora penduduk kene. Mangkane rentan. Milo sedoyo agomo niku ngulangi menungso niku mboten mriki ning arep mulai. Makanya wong Islam pun dikendikake rojik wangsul innalillahi wa inna ilaihi rojik. Rojik niku mulai. Kembali kemana? Kepada Allah teng akhirat. Nek wong Nasrani kembali kepada Allah Bapa di surga. Nek wong Hindu kembali pada Sang Hyang Widiwasa di swarga loka. Nek wong Buddha kembali kepada Sang Buddha di Nirwana. Nek wong Yahudi kembali kepada Yahweh di
akhirat. Jadi ora ono ning donya niku. Karena nopo? Menungso niku mboten penduduk mriki. Menungso niku titipan teng mriki niki. Jadi kalau Gusti Allah menungso disebul mriki, fan fukhruh sebul mriki. Melewati nopo? Melewati langit pitu. Dipanggokno teng langit siji, namine bumi. Niki kan langit siji iki, sampeyan manggone langit siji. Jadi ketika kita lihat di angkasa itu, langitnya menungso niku mung kaya pelita cilik ngono kaya, kaya uplek niku. Kelip-kelip niku. Saking cilik di antara langit ini. Isine langitnya menungso niku nopo? Mung Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Niku sak langit. Medal keng mriku niku kudu ngliwati lubang hitam. Lubang hitame niku napa? Ya mbuh pokoke menembus mrono teng langit pitu. Langit pitu niku langite menungso manggon pertama biyen teng mriku. Nabi nate dijak mriku kali Gusti Allah, namine Isra Mi'raj. Nah menungso niku keng mriku. Kampung halamane tanggane iblis biyen. Nah sing asli mriki niku bangsa wedhus niku lokal asli. Kucing, celeng, kire niku asli mriki, sapi. Menungso mboten, menungso itu pendatang. Mangkane menungso niku akhirnya mboten teng mriki. Sing wedhus niku enteke nggih teng mriki, nek menungso mboten teng mriki enteke. Enteke niku mbok kapan? Wong menungso niku Khalid, nek Gusti Allah niku Bakok. Bakok niku mboten ngerti awale, mboten ngerti akhire. Nek Khalid niku ngerti awale, mboten ngerti akhir. Akhire lah menungso niku Khalid, Khalidina fiha. Nek ini pemahaman dasar sing kudu dipahami kali kita panjenengan sedaya. Jo ngasi salah memahami ini. Jadi kita ini hanya pendatang di sini. Mangkane sampean niku nek neng kene, iku ora kanggo asline. Lho saiki kanggone menungso iku apa? Mek ngrusak tok to jare malaikat. Ataja alu fiha mayufsidu fiha wa yasfiku dima. Napa panjenengan ajeng damel sing kerjane sesuk mek ngrusak tok ya Allah dan menumpahkan darah. Lah mulo sakniki menungso kan hobine ngrusak tok. Pundi sing ora rusak nek ora ketekan wis ketekan menungso. Alas niku sae nek ketekan menungso rusak. Menungso pengen gawe omah ngrusak gunung. Pengen gawe omah kayu ngrusak alas. Pengen gawe lapangan bal-balan ngrusak omah yuyu. Loh, dalam pandangan malaikat itu merusak. Pengen gawe anak yang ngrusak anake wong. Dan menumpahkan darah. Sedina niku sing ditumpahno kali menungso niku pira? Getihe sapi piro, getihe wedhus piro. Semua terancam nek menungso niku teko. Semua merasa terancam. Mangkane kewan apa wae nek weruh menungso mlayu karena terancam. Loh, jangan dikira menungso itu bagi makhluk yang lain, ini monster sampean iki. Alien. Jadi pendatang langit alien nih sampai yang iki. Mulak no tikus meruang melayu. Mulai dipangan nih aku. Sementara tikus raiso mangan menungso. Lu mangan no. Jadi sampai yang kene ini paling rentan. Makanya menungso itu membutuhkan dunia. Dunia ora butuh menungso. Apa godong jambu butuh sampean ya ora. Tapi sampean nek mencret butuh godhong jambu. Apa iwak iku butuh sampean ya ora, menjarno ning kali ya gedhe. Begitu, tapi sampean ditinggal iwak, mati. Apa klopo butuh sampean ya ora, tapi sampean ditinggal klopo, ora iso gawe lodo. Lha mangkane wingi kok corona nang menungso mati kabeh ngono ora apa-apa. Dunia akan biasa-biasa aja, gunung akan tumbuh, binatang-binatang akan bagus.
Coba sampean pikir. Apa pari butuh sampean? Ora sampean sing butuh pari. Apa manuk butuh sampean? Ora sampean sing butuh manuk. Sampai dikurungi ben krungu suarane, padahal manuk ora butuh menungso. Apa wedhus butuh menungso? Ora menungso sing butuh wa. Wedhus. Jadi yang ketergantungan terbesar di dunia ini, di bumi ini menungso. Makanya saya menuju kemlinti. Latam sifil ardi marokan, jangan kamu sombong di sini. Wong sampean sing butuh donya, donya ora butuh sampean. Niku lho. Mula sebab sampean niku gak dibutuhno. Mula aja kemlinti urip ning kene. Iwak iki ra ning menungso gedhe-gedhe, tapi begitu ketekan menungso malah digoreng. Kodhok iki ra butuh menungso, tapi menungso butuh kok. Kodhok. Coba sampean sak umur urip tinggal cacing ngoten mawon. Pun cacing ilang dari muka bumi. 3 bulan menungso mesti mati. Karena batang tidak ada lagi yang mengurai. Sampean ngising ora ono sing gadekke pupuk, tumpukan tahe, cacing hilang. Serangga hilang dari muka bumi, sampean mati ora mangan. Soalnya apa? Tidak ada yang melakukan penyerbukan terhadap tumbuhan. Lho mulo menungso ning donya niku urusane paling akeh karena paling apes. Paling apes. Maka lo sampe niku ono urusan ngene, urip kabeh ngurusi menungso. Mulane sampean ono sing gawe sekolahan iki ngurusi menungso. Aja dikira sampai melahirkan pabrik-pabrik besar iki yang ngurusi menungso. Ono sing ngurusi taek tok yo ono. Iku duwe pabrik pempes coba. Jadi mekanisme dunia itu aslinya krono onone menungso. Lho, pabrik sedotan iki ngurusi apa to asline? Ngurusi lambene menungso cek ora keselek. Ono industri gawe kursi yo ngurusi bokonge menungso. Ono sampai dadi bupati, sampai wakil bupati ngurusi kerukunane menungso. Lho ono sing bagian ngurus gudale menungso tok. Untune gudale niku duwe pabrik Pepsodent, duwe pabrik odol. Pabrik sikat. Lho mula menungso kok ora gelem ngurusi urusane menungso. Loro uripe. Makane wong-wong sing ora patek open karo urusane menungso, uripe ora patek kanggu. Wong khairun nas anfa'uhum linnas. Dong kita. Sampai anggar orang utang lungo, anggar orang butuh duit melayu. Coba sampai ni guna orang utang terus sampaian tompo, duit bank sampaian. Bank-bank besar itu tumbuh karena apa? Ngurusi utangnya menungso. Di Perancis bisa membangun ekonomi mengurusi raine menungso tok lu. Kita mulai gawe lipstick, kita mulai gawe blush on, kita mulai gawe. Jadi seluruh di dunia ini urusannya urusan menungso. Ono musik ono yang ngurusi kupingnya menungso. Jadi tinggal kita mau lihat dari sisi mana. Saiki ndine donya iki sing ora urusane menungso. Pabrik mobil semono ngurusi percepatane menungso. Pabrik handphone ngurusi nopo komunikasine menungso. Larutan penyegar ini ngurusi menungso sebab menungso itu panas dalam. Mulane kula jengkel nek ngaji disyukur larutan penyegar. Iki suudzon rumangsamu kiai iki panas dalam loh. Semua coba jajal. Khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Lha niku makanya menungso iki diurus betul-betul ngurus. Karena apa? Dia paling rentan. Kerentanan manusia itu luar biasa. Lho sampean delok, mana sih ada ono kembang kok digelek kene lak ngurusi matane menungso tadi ku. Cek didelok niku seneng. Apa sampean doleki? Ono tulisan ning wingking sampai half life digi apa to?
ben menungso ngerti nek iki acarane hafalah. Ono nggae kursi ning kono ya ngurusi bokonge menungso. Ono menungso ora iso ngising diurusi duwe pabrik dul kolak coba. Coba kula pengen roh ning donya ya. Nek ngurusi menungso, makane gawe madrasah, gawe nopo. Niku ya ngurusi menungso. Sebab nopo? Lha menungso iki manggon ning ning donya. Lah ketika menungso niku manggon ning donya, menungso niku diwadahi panggonan donya. Nek niki lan ora menungso niki. Niki lak namen bungkuse menungso. Mulih sing teng arep kula niku ora menungso, niki bungkuse tok. Bungkuse nopo? Nggo madahi menungso sing terbang dari langit ketujuh ke langit satu. Niki bungkuse produksi pacitan mulane ya pesek-pesek ngeten. Nek diproduksi teng Eropa ya gedhe dhuwur rambuté abang. Nek karoseri nek diproduksi teng Cina ya tembem-tembem sipit. Nek diproduksi teng Afrika nggih ireng gosong kaya kopi niku. Nek menungsone ning jero niki ora ketok. Ora ketok. Wong menungso niku king mriko. Nah niki bungkuse. Untuk apa? Agar manusia survive hidup di dunia yang ini. Mula dibungkus. Bungkusnya dari mana? Bungkusnya dari dunia, dari nutfah. Nutfah niku napa? Zat hidup yang ada dalam setiap tumbuhan ataupun apapun yang itu adalah hasil dari idza arada syai'an ayyakula lahu kun. Kun itu menghasilkan zat hidup. Nah, zat hidup yang ada dalam setiap yang hidup itu namanya nutfah. Mulane ana kehidupan kok dipangan menungso, nutfahnya disimpan untuk bikin kehidupan baru. Sampean mangan pelem, vitamin C dijikuk kulit, vitamin E dijikuk kulit, kalsium dijikuk tulang, vitamin A dijikuk moto. Tapi nutfahnya disimpan di sulbi untuk bikin kehidupan baru. Mungkin sulbi ini penuh, niku nek bapak nek ibu dadekke siji, jadilah segumpal darah alaqah. Terus dadi mudghah segumpal daging. Lah nek wis dadi daging, nyawa dilebokno mriku fanfukhuruh. Terus akhirnya dagingnya urip dimplek-mplek nganggo daging, cencang otot, degno balung, bungkus kulit, tukuli rambut. Sangangulan proses sembling niku rampung. Kesingisasi rampung metu sing ketok bungkuse isine wis ora ketok. Lah bungkuse ya tergantung diproduksi di mana. Nah niku lho mulo menungso niku padha asline. Kabeh teko Gusti Allah. Bungkuse tok sing beda karo jenis kelamine, lanang karo wedok. Iku wedok niki lanang. Dan jangan disombongkan laki-laki perempuan. Gak boleh menyombongkan aku lanang. Gak bisa. Karena apa? Lahir lanang utawa wedok. Ya raseng o. Raseng o. Coba sampe tau milih tadi lanang apa tadi wedok. Tiba-tiba kemudian Gusti Allah dadek ini menungso wong pacitan. Kono wong Inggris. Kono wong nopo. Kamu mau menyombongkan diri karena kesukuan. Gak boleh. Makanya ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uba wa qabaila lita'arofu. Sing penting kalian pengertian. Mula nilai kemanusiaan padha kabeh. Niku yang membedakan itu apa? Dihantarkan kemana kemanusiaan iki? Kalau kepada Allah ya diantarkan kepada Allah. Tergantung sing produksi. Sing produksi kok wong Islam ya diantarkan ke Islam. Sing produksi kok wong Hindu ya diantarkan ke Hindu. Jadi terkadang manusia urusan agama pun ra iso milih karena orang tidak bisa lahir dari bapak yang mana atau ibu yang mana. Makanya sebab agama kadang menungso gak iso milih, ojo padu bab agama lakum dinukum waliyadin. Itu kan ini prinsip dasar. Lah sing awak dhewe dihantarkan kepada Allah.
Sebab awak dhewe umate Kanjeng Nabi. Nah, sebab awak dhewe dihantarkan kepada Allah, mula awak dhewe dikenalkan kembali dengan prinsip dasar uripe menungso. Sesuk balik dateng Allah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah nek balik rono sangumu apa? Ngono to. Berhubung menungso niku kok langit, mula sangune ya sangu barang lah langit, sangune sembayang. Sembayang niku sangune napa? Sangu langit. Wong sembayang niku produk langit. Kanjeng Nabi diunggah narana disanguni teko kono. Sangune apa meneh? Ya Quran. Quran niku produk langit. Padha-padha teko Lauhil Mahfudz, bar huwa Quranum Majidum fil Lauhim Mahfudz. Mangkane wong kudu sangu Quran soale rono, petunjuk pemakaiannya di situ. Nah, sing golekno sangu sapa? Ya bungkuse iki. Ya jasadnya inilah yang kasihkan bekal. Sementara jasate niku donya terbuat dari unsur dunia. Mula menungso iku ra iso dipisano kali donya, sebab senajan ruhe niku akhirat, bungkuse niki donya. Tangan niki donya, makane tangan niku nek dikei donya ya apik era umum, kei gelang ya apik, kei cincin ya apik. Dan jangan pisahkan tangan dari dunia. Lho mangkane tangane ya senengane ya donya. Mula nek ana tangan kok kedonyane coba salahno, wong iki produk dunia. Tangane wong lanang ngeru-ngeru bokong mesti pengen demo. Wis tangane santri, tangan kiai, tangan bupati padha kabeh. Wong niki donya kok. Mripat iki donya, sore-sore mlaku ana wong adus mesti ditoleh iku sapa. Nek sing adus kok simbah-simbah ya bablas, nek sing enom ya balik mah. Nah, ini biasa. Ini dunia, sampeyan wis cuk kaget. Sing bedakno niku namung rime tok. Ya insyaallah nek kiai niku rime cakram ngoten mawon. Nah, rem pacitan kadang kan rem tromol. Tadi ngerem nongset ngalun geduk. Nah, sementara suatu saat ketika nyawa niku balik rono, ini kudu dipisah. Karena apa? Unsur dunia tidak bisa menembus langit ketujuh. Makanya perdebatan Nabi mbiyen rono nganggo jasad apa ruhanine tok. Makanya ketika manusia mau ditarik merono, ini dipisah jenenge mati. Karena apa? Jasad yang dunia tidak akan mampu menembus langit. Wong gunung langit menembus bumi mawon, sing maune sak gunung medun mriki mung dadi kare sak jempol jenenge meteor. Dene mangane menungsa niku kullu nafsin dha'iqatul maut itu dipisah tok mawon agar ruhani bisa kembali ke sana membawa apa? Membawa rekaman ketika hidup di dunia rekamannya apa? Sebab menungso ini ora beda karo syuting karo handphone, enggak beda. Handphone niku urip sebab ana kartune, menungso urip sebab wonten nyawane. Lah nyawane menungso niku mesti didaftarno ning Lauhil Mahfudz. Mun pusat datane donya mriku pun didaftar. Wong Islam ngarani Lauhil Mahfudz, wong Yahudi Nasrani ngarani Tabut Sulaiman, wong Yunani ngarani kotak Pandora, nek wong Jepang ngarani kantong Doraemon. Bahwa dunia ini punya pusat data. Nah, menungso sadurunge medhur ini kan didaftarno teng mriku. Alastu birabbikum sira lali urane aku Gusti Allahmu. Nyawa niku jawab qalu bala syahid nggih ya Allah kula tadi saksi nek panjenengan iki Gusti Allah. Fan fukhur ruh mulo ruhani disebul mriki. Dikei paketan nyawane semene bojone iki. Rezekine iki engko kok paketan entek ya kik ngono mati. Handphone nggih padha direk dicatetna teng kene hard disk atau di dalam satelit medhun nggawa paketan dadi urip. Makane handphone itu bisa kirim gambar, bisa kirim foto, bisa kirim nopo, sing penting duwe paketan. Nek ora duwe paketan golek wifi gratisan. Lha mula menungso iku ya iso kirim gak, iso kirim donga, kirim Fatihah, kirim nopo. Sing penting duwe
paketan. Nek ora duwe paketan kok kirim donga, ya kudu nganggo wifi gratis. Gratisan wifi-ne sapa? Wifi-ne Nabi, wifi-ne wali jenenge tawasul. Lah napa Nabi wali kok paketane gedhe? Soale download. Qalu rabbuna Allah summa staqamu tatanazzalu alimul malaika alla takhafu wala takzanu. Download ono sing 3 taun, ono sing 20 taun, Abdul Qadir. Paketane gedhe. Nah sampeyan nek dijak download tu turu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lah lejeng nek mulane ora duwe paketan. Nah mulane donga iso didom. Nggih, nah sing didom napa? Al-Qur'an kok riko. Dadi mulo sampeyan wis esuk rono ya sangune Qur'an. Sebab napa? Nyawa king mriko, Qur'an ya padha king mriko. Mulane Qur'an iki di-download Kanjeng Nabi 30 juz. Nah terserah sampeyan benjing ngajeng mriko sangu pinten monggo. Sangu 30 juz berarti grosir sampeyan. Nah ora kuat grosir ya ngecer. Mulane ana grosiran wonten eceran. Nek grosiran jenenge Pondok Takfidul Quran iku toko grosir Quran. Nek ora kuat grosir ya wis ngecer Yasin, tokone jenenge Yasinan. Nek kuat guys, apa ngecer kok nameng Kulhu, toko cilik jenengane tahlilan. Makane kiai kabeh dipakai. Sampeyan pengin ngecer sak ayat ya oleh. Sampeyan kok bojone minggat ngono, cukup sak ayat mawon sampeyan tuku iku diecer. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'ala alayya wa duni muslimin. Sing tukang gelut ngecer sak ayat ida batos tum batos tum jaba jabarin. Sing bojone cerewet iku cukup sak ayat rapopo sumumbuk mun umyum faum la arjio. Nek gedawan kok isik kakean sampeyan ngecer sak huruf tok rapopo. Nek ditimbali garwane jawaban nun nunu yula. Lha makane kiai-kiai enak. Sing penting menungso bali mriko duwe sangu. Kena akan kembali ke sana sementara jasate dipisah. Makane jasad niki donya. Mulane nek dijak bahas akhirat yo angel. Ono azan ngono, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngono nyawa ini yang ngerti aku kudu sembah sembah tapi bokong ikan telo ngusik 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 sampai kiai ini robana ya robana robana dolamna ya rung teko ngkono teko loro krepek krepek neng masjid ternyata ora sembahyang me ijik tok kiai ini wis PHP kena prank. Akhirnya tombo ati, wis pegel nambah ni ati ni dewi. Sampai Pak Tarom ya rata teko. Begitu rata teko kiai ini lagi ngamuk diuruki anjangan, jangan kayak jiran rata. Aku mungkin donyo. Siapa nak jogumun? Solat Allah Akbar. Ini wajah tu. Iki ruhani tapi moto niki donya begitu melek. Oh sarunge bolong. Sampeyan iso. Allahu akbar sing ngono iki wajah tu wajah. Bareng gretak-gretak ya Allah greh kuku danan. Apa iso ya? Ora iso wong donya kok. Allahu akbar. Sampai Bismillahirrahmanirrahim. Sami'a isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada alladhi akhrajal mar'a. Suwe iki ngene. Ki suwe. Ya Allah, iki dunya. Mangkane menungso niku tidak bisa meninggalkan dunia sebab nopo? Bungkuse niki dunya. Nyawane akhirat. Lah niku nyawane ngerti sesuk balik. Tapi bungkuse iki ngerti sesuk ditinggal. Mulane menungso niku ora iso lepas king donya. Lho mulane ndak bisa. Ini dua unsur menjadi satu, gula karo teh. Karo banyu.
Mulane agama niku ya menungso lewat donya. Mulane agama karo donya dipisah piye ceritane? Salat niku wae agama. Tapi salat niku nutup aurat, tutup aurat niku kain-kain iki donya urusane pabrik ka. Kain dilalah sing duwe pabrik kain niku Cina. Sampeyan ngamuk Cina arep dikon lunga udah sampeyan. Nah itulah kenapa kiai-kiai ora patek petitah karo pusrek, sampeyan ben ngerti. Lu soal menungsane iki donya. Salat niku nggih. Niku wudu. Wudu niku akhirat. Wong ngeterno salat. Tapi begitu wudu niku nganggo banyu. Banyu niku urusane pipa karo sanyo. Wudune niku akhirat, pipa sanyone niku Mas Pion. Siapa ngamuk karo pabrik? Nah, salat niku masjid. Masjid niku donya, wong tanahe diurus BPN urusane bupati. Bangunane urusane besi, semen karo watu urusane pabrik semen, pabrik besi. Loh makanya agama itu juga mengajarkan pendidikan untuk melengkapi kekurangan. Haji niku akhirat, wong walillahi ala nasi hijul baiti. Tapi begitu ajeng budal kiai mek ngongkon tok terus diterno ning bank. Bank niku sinten sing ngurus? Seluruh bank itu urusannya sama obligasi. Obligasi niku urusannya Bank Devisa New York, sing duwe niku Rothschild Rockefeller Yahudi. Ayo. Terus sampean bank haram, tas itu lunga haji sampean. Terus begitu wis bar mbayar diterno ning bandara, urusannya pesawat Boeing karo air sing gawe tiyang Yahudi, tiyang Nasrani nek sing ajeng Yahudi pateni kabeh lunga hajimu nglangi sampean. Lho niku lho napa kiaimu ana kok kiai niku ora tawassut, tawazzun, tasammu selalu hidup di tengah-tengah ojo ekstrim. Karena apa? Dunia itu kelengkapane sing nyiapno beda-beda. Wong donya niku idza arta syai'an ayakul kun fa'al. Seko kun niku saking kana niku akhwa Tuhan. Mula donya iku ora iso kok terus metiti. Mulane Kanjeng Nabi ngendikake bab donya niku gampang kok. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sopo sing dikersake dadi apik karo Gusti Allah dikei ngerti teng urusan agama. La khairan teng mriku niku nakira. Khairan niku nek nakira maknane khairan kamilan, kaapian kang sampurna apik sempurna niku teke Gusti Allah. Nek menungso sempurna ora iso menungso niku nang sempurna, mesti bareng liyane. Sing iso niku namung Allah sebab tiamu binafsi. Nek menungso niku apik ora iso, kok apik iku independen, mandiri ngono mboten iso. Contoh pengajian niki apik napa mboten? Sae napa sae? Wis nek pengajian niki apik, sing paling apik sapa? Ya mesti kiai ini. Lungke ngombene paling akeh cekel limik ijenan lungguning dhuwur bupati kok nunggu ngisor. Bapake lungguh ngisor soalnya kalah apik karo kiyaine. Lha dadi nek pengajian iki apik sing paling apik ya kula. Tapi sebab apik niku ora iso ngadeg dhewe, mula kula ya ora entuk muni paling apik sebab kula ketok apik mriki diundang kali kiai. Nek ora diundang kula ya ora ning kene. Nah nek wis ngoten niku apik kula apa panitia kiai sing ngundang. Ayo apik ndi? Apik panitia ya gak iso wong kula gak teko pengajiane ya elek. Lho iki apik gek loro iso gelut niku kula. Napa male nek misale terus wong sing teko niki sedaya niku melu-melu sing apik kula kiai. Napa iso? Kula gelem teko. Napa ngono lha nek kula mboten teko blas ya niku mboten pengajian. Napa cek sound? Gak bisa, jare sing noto kursi sing apik ya kula kiai wong. Nek mboten tak tatani kursi ya kleleran. Jare tukang son sing apik kula kiai nek sone tak pateni pun bubar. Mboten iso apik wadeg di mboten iso. Makane sistem kehidupan di dunia ini mboten iso. Nah, maka semua berusaha agar manusia menjadi baik, bikin pendukung yang banyak.
termasuk gawe pondok pesantren, gawe perusahaan, gawe macam-macam, termasuk gawe grup musik bareng niku ya ben menungso dadi ya apik sing maune nek musik kan ngono diganti musik ning arepe hafla. Duh, itu semua berharap agar mendapatkan kebaikan. Jadi seluruhnya aja mbok hukumi haram dhisik ngono aja. Kadang kita kan terlalu emosional. Musik sing apik ya sing terbang tok. Lu terbang iku ya ora kok musik Islam ngono ya ora. Niku nek digawe selawatan. Lah nek teng Libanon terbang niku ya dikene nerbangi wong udo. Terbange padha. Ora duwe agama. Gitar niku ya iso macem-macem. Nek dicekel bocah-bocah niku wau ya lagune apik. Nek dicekel nasi daria ya perdamaian, perdamaian. Nek sing nyekel kok liyane ya ngono ya iso. Ya koyo mic niki lho wong niki barang donya. Dia enggak punya agama, enggak punya jenis kelamin son niki. Nek dicekel kiai ya ngaji. Dicekel ibu-ibu ya selawatan. Nek sing nyekel Adela ya seje munine. Biarlah semua berlalu. Hadapi seperti yang ngono munine. Iki donya. Makanya semua berusaha, mari kita dukung agar manusia ini menjadi yang terbaik seperti Allah menyatakan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Jadi bupati, jadi polisi, jadi tentara, itu semua semuanya menghantarkan agar manusia ini tetap baik. Makanya ora iso mangan nomor dongane Allahumma barik lana, padahal sampai seretan-seretan dewi lah apa nganggu barik lana, orang barik li kok mutakalim al-ghair, bukan mutakalim wakda. Soalnya mangan ini urusannya wong wong ake, sing masak sopo, sing nandur sopo, sing gak rice cooker sopo, sing gak kompor sopo, sing gak cuek sopo, sing gak bumbu sopo. Wong Pacitan randi uyah, sing di uyah wong pesisir lor. Sampai ngerti waktu gak uyah orang uyuh neng tambah uyah ini mulut jenenge uyah karo uyo ngerti. Ayo, agama mengajarkan rumah tangga yang rukun. Itu kan perintah, tapi kerukunan rumah tangga salah satu pendukungnya adalah kecantikan istri. Lah sak niki sing iso numpang wedok ayu niku wong Prancis, soalnya pinter gawe wedak, gawe parfum. Wong Prancis mau ilangi balik nang wedak Pacitan, ya bubar wong beras dideplok, ya blundeng kabeh. Jadi kadang kita ini enggak sadar, lho iki menungso. Makanya Gusti Allah ini urusan menungso. Terbuka. Lha itu makanya kadang ono sing kiai ora wani ngaramno bang ngono lho, ora kok ora wani ngaramno bang. Soale kabeh ngaramno bang iku karena alasan riba. Nek riba mesti haram, tapi nek bang haram, bang riba ya engko sik lungguh sik ning apik. Haram iku kabeh elek. Tapi ini rokok haram, ya lunggu sih. Lho itu makanya prinsip-prinsip kiai, kenapa kiai-kiai ini gak ngamuan, gak apa. Karena kondisi agama dan kondisi umat ini, dunia umat ini sudah dipisah. Lho ini bapak-bapak lunggu, ini kan anteng ini. Soalnya orang gatelan. Sebab apa? Bojone gelem ngumbah nok lambine. Resik nganggo ringso. Produksi pabrik dunia muter di sini. Ini prinsip dasar. Ning ojo lali seperti apapun menungso niku balik kemana ya balik nang ngarsane Gusti Allah. Makanya perangkat pendukungnya banyak. Makanya jangan gampang alok-alok kalau itu bagian dari pendukung manusia agar manusia selamat. Maka ono pabrik kain ben menungso selamat ora kademen. Ono pabrik sepatu ben menungso ora rusak sikile. Ono pabrik dulkolak ben menungso nek ra iso ngising niku iso metu taek. Pendukung semua itu. Kau apa? Bupati punya program.
program apapun itu mesti urusannya adalah kebaikan manusia. Peternakan ben manungsa bergizi. Wabe. Jadi aja dikira sampean ngalor ngidul nyambut gawe ini bot-bote apa ben manungsa petenge ora ngeli. Gawe omah sakmono gedene ben manungsa ora kademen ben iso turu rakudanan. Entun di sing ora ono urusane kali manungsa, ayo. Gawe AC ben manungsa ora kangkepen. Gawe tusuk gigi ben manungsa ora sliliten. Dan itu pendukungnya banyak. Maka kemanfaatan-kemanfaatan di dunia yang untuk manusia ojo mbok lokno sik. Kadang kita ini langsung iki bid'ah. Iki bubar donyone. Nah itu niku menungso. Mangkane menungso niku sing penting ojo lali, sesukmu mulai. Dan di situ kita punya strategi yang luar biasa, terutama wong Jawa. Biyen wong Jawa niku dielingno. Kowe aja lali nek sesuk mati. Aja lali sangkan paraning dumati. Itu juga perangkat agar menungso gak lali. Sampai akhirnya menungso Jawa digeke tembang. Soalnya wong Jawa niku nek dielingno nganggo tembang niku gampang eling. Soalnya wong Jawa hobine nembang. Nggih ta? Wong Jawa rumentok ya nembang, tok mentok tak kandhani, wong mentok kok dikandhani. Weruh pipa lho wong Jawa nyanyi, tak tutuk nganggo pipa ledeng. Weruh lintang yen ning tawang ana lintang cayu nembang. Bojone minggat wong Jawa sik kok bernembang. Nang Bali yo sri. Sampai wong Jawa niku silet ditembangno. Demo silet kudi kenayu kan undang juga. Makanya di Indonesia terutama di Jawa mengajarkan sesuatu dengan tembang, dengan lagu dan nyanyi. Ini ku lebih mudah. Coba nasrif nih kau, orang lagu nih, ya, repot. Balbala yubal bilu balbala tanwa bilbalan mubalbalan nono sampai tekan kurus kau falala yufalilu falala tanwa filalan. Sampai saiki wong ora ngerti karepe iso apal alfiyah gara-gara ono lagune. Qala Muhammadun wa ibn Malik gigi Ahmadur Rabbina khairu malik gigi gigi musul kayane kok Habib saya maksudnya. Sulian ana lijrat. Lha makane dulu kita diingatkan tembang kayak ki tembang jenenge Mocopat itu kan untuk mengingat. Dan strategi kaya ngeten niki semuanya berawal dari kehidupan untuk mengantarkan manusia husnul khotimah. Makanya tembang kaya tembang wong Jawa Mocopat. Uripmu moco barang papat. Barang papat iku apa kancane nyawa niku sing metu ning donya, sebelah tengen malaikat loro bagian gandoli apik, sebelah kiwa malaikat loro nyasarno e. Elek, iku jenenge jin korin karo hafadho. Kali para sepuh diarani sedulur papat limo pancer. Mula pancer iki nek butuh apa-apa terserah nganggo tengen apa nganggo kiwa bebas. Pengen bojo ayu nek nganggo sebelah tengen ya wis nganggo maca ya Rahman ya Rahim. Nek nganggo kiwa sunama teka jajiku jaranku goyang. Nek pengen rusak nek tengen nganggo la haula wala quwata illa billah. Nek nganggo kiwa sunama teka jajiku bandung bondo. Masa nek pengen sugih kok tengen ya fatahu ya Razzaq. Nek kiwa wa pite cemani muga gunung ka kawi. Mulane kiai karo dukun niku padha. Angger tirakate kuat ya dongane man. Mandi golek pitik ilang takok kiai yo ketemu takok dukun ra tau wates yo ketemu. Ketemu. Padha padange, ming padange siji, siji padange lampu, siji padange omah kobong ming ngono to. Ngopi golek pitik ilang aku sentolop nganggo lampu yo pitike ketemu, nganggo blarak digendul diobong pitike yo ketemu. Ketemu. Lampune isih utuh blarak entek kok kobong. Mula tembang menungso niku kawitan disebut tembang Mas Kumam. Mas Kumambang kemambange nyawa medun ngalam do. Yo kemambang mriko niku Mas Kumambang niku tembang kawitan. Sambut ngapati mitoni wacana Quran. Nek wis bar tembang Mas Kumambang menungso medun fan fukuruh ngalami tembang mijil menungso mijil lahir
Nek mijil lanang aku koi wedhus loro, nek wedok si siji lah, nek pandu siji setengah. Jenengi sing apik diake koi, nek wis bar mijil tembangi kinan kinanti cili-cili sangoni kanti agama kanti akhlak diwulanga ci lebok KTP KTP apondokno supaya ki nanti disangoni kanti agama kanti akhlak iku le pentingnya ono pondok pesantren ono TPQ ono TPA niku meng arep nginanti bocah agama karo akhlak. Soale usia pendidikan ki nanti kok ora disangoni kanti agama kanti akhlak, anak menungso kesusul tembang si si nom wis bakal dadi si enom, cah enom wis mulai ndap blek. Nek wis bar tembang sinom dablek sinom kesusul tembang asmara, ndono mulai ke taman asmara jatuh cinta tae kucing rasa coklat. Nek wis bar asmara ndono tembange gambuh bakal jumbo lanang wedok mulai bangun rumah tangga, rabi urusane wis tambah akeh kandhane tambah angel. Nek wis bar gambuh tembange dandangku gula, nek ketemu dandang ya pahit uripmu, nek ketemu gula legi entuk bojo bagus ganteng duwe akeh ke Pak Bupati, Pak Wakil Bupati ya oleh gula. Oleh bojo wis rupane elek, ora tau duwe jenengane ngeslot ya wis pahit uripe. Nek dandang niku pahit, gula legi merasakan manis pahitnya kehidupan. Lah kok wis bar manis pahite urip sampean ngalami tembang dur durma wis wayahe berdharma bakti, nek di bondo tokno bandamu, nek di tenaga tokno tenagamu, nek di ilmu tokno ilmumu, buah kehidupan mana. Makane wong rabi cara Jawa dikeki gedhang. Maksudnya gedhang niku napa? Ora bakal mati ditebang ping 50 buntet nek durung uwa perjuangan hidup agar berbuah. Dan wis bar durma hati-hati menungso kesusul tembang pang pangkur, ngerti-ngerti wis wayahe mung kur, dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol, mripat wis lamur, sing maune salak ngetak pecah saiki mangan jadah untune co iki pangkur wis nang mungkur nang mlebu masjid raketang setahun pisan rio rioyo. Pangkur kok ora nang mungkur ketemu tembang megat roh dipegat ruhe ma mati terakhir tembangi pucung sampean meng dipocong seluku-seluku bah tok lebok ke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut. Ini tembang kehidupan seko kalimat innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sing saiki dibid'ahno dimusyrikno iku ajaran Hindu, mrene tak tapuk lambene karena kita sudah enggak ngerti bahwa itu adalah strategi dan cara. Mlebu lawang ciut takoni malaikat meneh merobuka Allah robbi Allah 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 tuwapuk karo Allah Allah tuwapuk karo malaikat roki tadhai aja to kang kok ditopak tapuk ha iki muni Allah Allah iya ilat pacitan randali batak duwene ana cara wis gelem ngaji wis iki lho catetane ana anggone pengajian ya teko belajar wisan. Lho tapi kok turu? Ya ora apa-apa. Nek turu ya matane ora ngaji, nek kupinge ora ngaji, tapi selagi lungguh teng kono bokonge bokong ngaji, bokonge mlebu swarga, eh bokong tok. Lha mulane sampeyan nek ngaji ngene anteng, soalé sampeyan iki kelasé kelas ngaji bokong. Mulane nek nang omah lho niku. Lha mulane ana toreko ana napa nang sinau. Jaluk diulang nyebut asmane Gusti Allah, kok diulang ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Wong ndas ra iso muni diulang gedhege, gedhek tangan ra iso muni dicekeli tas, tasbih, dengkul ra iso muni diulang sila, bokong ra iso muni diulang lungguh kok diulang ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Engko suwi-suwi lak iso nyebut akhire ndas kecedhot subhanallah. Pecah telek masya Allah, nyekel panas masya Allah, kurungu bujuri ngorok alhamdulillah ya Allah gak sabar ini ibu juga saya urip aku saya roh lu sebab nopo kok semuanya harus kembali kepada Allah.
soalnya sampe direkam karo nyawa. Nek handphone mau direkam karo kartu memori nyuting kula niku disuting kula disuting, tapi seluruh rekaman niku dilebokno teng kartu memori. Handphone syutingnya dibanting ora apa-apa, selagi memorine isih ana rekamane isih ana. Sampeyan ya padha kelakuane tubuh kita direkam kalinya nyawa. Mula ning donya aja ngasih rekamane elek, mula ben rekamane ora elek. Ya awak dhewe kudu latihan napa ngrekam sing apik. Mula judot ya Allah, rekamane Allah. Sampeyan delok tanggane tuku TV, alhamdulillah tuku TV rekamane alhamdulillah. Tapi ini sampeyan gua kredit, rekamane ya kredit. Sendal ilang, ya Allah sendal ilang. Allah. Ini sampeyan ra dilatih ngono sendal ilang wedhus, ya rekamane wa wedhus begitu sesuk diputer kono rekamane kok ono wedhuse. Wedhus diundang, dus. Ngopo kowe ning atine wong iku? Nggih kula mboten trimo ya Allah. Kula tau difitnah wong niku. Dilokno nyolong sendal padahal sak umur-umur kan dhek ngerti kok ono wedhus nyolong sendal iki rekaman di print out ngono niku. Ayo aja sembrono, makanya mungso rono. Mulane sikil subhanallah. Mulane iso diundang rono niku irji ila rabbiki bali o kabeh nang Gusti Allah sak durunge bali tenanan ayo latihan kabeh dibalikno teng Gusti Allah. Engko lak rabbiyata mardiya fadkhuli fi ibadi mlebu nang kawula kawulane Allah. Lah mulo mlebu swarga iku rombongan. Karena apa? Kebaikane menungso niku rombongan. Apike imam sebab anane mak makmum. Nek ora ana makmume ya ora diarani imam. Apike polisi sebab anane mak maling. Nek wis ana maling ora ketok apik polisi niku. Tentara ini ya rakyat kok apa nih kalau tidak ada gangguan keamanan. Mulanya ada penjahat aja gedeng-gedeng itu ya ilmu ini sampai anu jadi apa kita nggak ake ini kita apa soalnya ono ini amplas. Mulanya ake aja gedeng karo amplas sebab tanpa amplas ake raiso resik uwit itu woy ake soalnya ada batang kucing. Ini ada batang kucing sebagai pupuk uwoh ya raiso ha ake lah itu kehidupan. Lho mangkane urip iku sing rukun dan itu bisa dipraktekkan oleh orang Indonesia. Perbedaan suku, perbedaan bangsa, perbedaan agama bisa dirukunno. Sadurunge awak dhewe teko ana jenengane Bhinneka Tunggal Ika. Makanya kehidupan agama yo sing rukun. Mula wong Indonesia netepi dawuh Nabi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'ayati. Sira kabeh ya urip iku padha karo sira kabeh iki pemimpin ning urip saling tanggung jawab antarané sing mimpin lan sing dipimpin. Makanya orang Indonesia disatukan dalam konsep ro'iyah, hidup berbeda-beda tapi saling tanggung jawab. Mula kita hidup bersama pun milik konsep ro'iyah Kanjeng Nabi yang sekarang diserap ke bahasa Indonesia dadi rakyat. Rakyat niku dawuhe Nabi, nek kowe beda agama, yo tanggung jawab apa beda suku ndak apa-apa hidup saling bertanggung jawab. Dan satu-satunya negara muslim sing saged menerapkan konsep ro'iyah untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Mulane aja ngufar-ngafirno wong ora ro'iyah apa kafirno. Mulane ro'iyah niku nek ngumpul namine musyarakah, persekutuan. Lah sakniki jenenge masyarakat. Nek berbeda faham wasyawirum fil amri ono konsep musyawarah. Karena dulu yang nata adalah para wali, maka kemudian daerahnya disebut wilayah niku sing akhirnya dadi NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Dengan konsep ro'iyah kita selamat. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, tapi kita puluhan suku, bangsa dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Iki bangsane hebat, bangsane dhewe ora kok saiki ono kafir. Musyrik, kafir. Lek karepmu iki piye to, Kang? Tonggomu kok kafirno gara-gara pengin mati syahid. Nah ini enggak bisa, makane kiai-kiai ndi ono sing pendeta-pendeti? Enggak ada. Lo makanya prinsip kerukunan itu dijaga betul sama ulama.
agama jangan sampai menjadi bahan perpecahan. Makanya waktu sungguh hablillah jami awala tafarroku, persatuan itu penting. Makanya agama jadikan landasan persatuan. Di saat yang lain sudah mulai menyendiri, ijen-ijen kiai ndak, mari kita hidup bersama. Ndonga iku sing liyane wis ijen-ijen, kiai ayo ndonga ba bareng. Kiai ne sing ndonga, santri ne sing amina. Amin, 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 amin. Begitu wis kesuwen, amin. Kiai ne paham walhamdulillahi rabbil alamin. Begitu wis mlaku ya ndonga, kabeh melu ndonga digawa ning alun-alun Pacitan, Pacitan beristighosah, Pacitan berzikir, kelompok kabeh ning ngono. Dadi siji bakul bakso, bakul tahu, bakul lodo, bakul sate, hidup bersama kalau nopo karo kiai, berbeda-beda tapi hidup dalam satu kerukunan. Loh. Agama terjaga, roda ekonomi berputar. Selawat dirukono di masjidnya masing-masing isik beda. Sing senengane dangdut ya. Ya Rasulullah salamun alaik deneng deneng senengane dangdut. Sing senengane India, ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'ashani wa daraji tumhi umat aduh tumhi India. Sing senenge Jawa-jawanan, ya Nabi salam alaika, Rasul salam, salam alaika, anglia numpak perahu layar. Begitu kabeh pengin bergerak dibawa ke alun-alun, jenenge nopo Pacitan bersolawat mulai menggunakan musik tang tung tang tung tang tung tang tung tang tung, ono sone gede, ono gendera ngene-ngene. Itu indah. Sone payu, selayere payu, sepanduk payu, gendero payu, gagang pancing payu. Wokun itu. Lah itu sama, makanya Pak Bupati kalau bikin kegiatan gitu enak. Ana wong mati, rukun sampai pitung dino, sampai petang puluh dino. Anggur payu, besek payu, ziarah ke makam para pahlawan, bis pariwisata payu, odong-odong payu. Sampai ke makam rukun ana sing la ilaha illallah la ilaha illallah urung rampung wis ana sing sholallah urung rampung ana sing ibadallah riyalallah ghizuna riyajillallah wa kunu'au nanalillah sanakhba bifadlillah rukun. Ana sing teko ora ompo-ompo ming tulah-tulah terus ngumumno rombongan dari Pacitan ditunggu di bis. Ya ora apa-apa. Ya akhirnya roda ekonomi berputar, dodol kathok ya payu, dodol napa payu teng makam wali, sampai copet iso urip ning makame para wali. Itu kehidupan. Dan akhirnya wong Pacitan ziarah kemana? Ke makam Sunan Ampel Surabaya. Ziarah makam Bonang, makam Demak. Akhirnya apa, setiap tanah yang diziarahi menghasilkan kerinduan kepada tanah-tanah tersebut, dan kerinduan kepada tanah-tanah di mana gurunya disemayamkan itulah bibit cinta pada tanah air. Makanya wong nih seneng ziarah kubur kon ngebom rawani, ngebom Surabaya ono makami Sunan Ampel, ngebom Demak rawani ono makami Sunan Kali Joko. Maka seluruh teroris tukang ngebom pasti tidak pernah ziarah kubur. Ya. Ini strategi bagaimana agama niku nyantol di depan masyarakat. Ora kok ya terus iki haram ngene-ngene ndak. Lah makanya Indonesia gelem wae ketekan selawatan lagu apa? Wong Jawa wis duwe lagu-lagu dhisik. Makane tekani selawatan yo gelem, tekani slang yo gelem, tekani Iwan Fals yo gelem, ndak ada masalah. Kena musik, yo gelem musik apa wae. Wong Jawa wae duwe musik slendro pe pelok sing munine nang ning nang nong nang ning nang nong dang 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 gung. Uripmu iki nang ning nang nong yo nang kene yo nang kono. Kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong pitik. Yo kadang apik, kadang elek. Nek apik terus yo malaikat, nek elek terus iblis. Nek menungso yo kadang apik, kadang
elek. Tapi nek pengen pungkasan apa? Dang-dang kum, dang-dang balik nang sang yang akum dang balik oh nang Gusti Allah. Tapi berhubung ora ngerti wong paci tenang ning nangnong nang ning nangnong dang-dang dang-dang. Ini menjaga agama zaman semua betapa kuatnya. Nah, bareng ngono masyarakat ya diajari nek ora iso tuturi nganggo pak nganggo tutur kalimat ngangge nopo kayak imah mangan makanya setiap kegiatan pasti ono panganane untuk apa menciptakan makanan barokah sebab wong mangan dungane Allahumma barik lana nek panganane didungani donga barokah dipangan dadi daging daging barokah daging barokah mboten diobong kali geni neraka mulo barik lana terusane wakina ada benar sebab panganan ini barokah mulo di peta wangsul jenenge berkat mulo wong biyen ben eneng acara mesti nyiapno berkat digawe sing enak supaya nopo menungso ketitipan panganan barokah mengke cempret kabeh wijiane tiga mawar kenongo kan antil uripmu mawarno-warno kenongo-kenongo ini ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah. Ini kan strategi yang luar biasa. Yo juga apa ngurusi menungso. Jadi jangan dikira donya iki ra ono sing arep ngurusi menungso. Mulane ono menungso ora tau ngurusi menungso liyane ngurusi awake dhewe. Iku sesuk mlebu swarga bingung golek kanca. Endi to rombonganku tolak-tolak. Itu kehidupan. Makanya kita itu raiso kok terus arep titi dewi ngono mesti sakit. Hidup itu bersama sama melaku bareng ini menuju Allah. Seluruhnya menjadi faktor pendukung. Jadi ojo kok titi terus bisa dunia ya akhirat yo kose. Dunia niku yo pendukung akhirat. Aku terus merono, bon, balik rono kan di print out tu kan Gusti Allah. Print out apa? Utawa elek mithqala dzarratin khairu yara, mithqala dzarratin syarri yara. Lah terus itu dasar. Bar ngono dinaikno. Kuwi nek sangu Quran, wong Quran niku downloadan ku akhirat, nggih. Downloadan mulo Quran niku di password. Biar tidak dibuka semaunya ono sing print out ono sing ono password passwordnya ono sing konsumsi publik ono Quran itu wilayah privat wilayah khusus mula ono Quran itu di password passwordnya alif lam mim nun kaf ya ain sad mula nek sampean pengen belajar tafsir Al-Qur'an itu jenenge belajar print out tapi nek pengen belajar codingnya Al-Qur'an beda maneh sinaune dudu alif ba ta tapi abjadun hawa Hawazun kitab Al-Awfaq manba' usulul hikmah Jal-Jalut Samsul Ma'arif iku kodenya Al-Qur'an cara ATM ora duwe password ya ora metu duwi lha makane ada yang belajar kodenya ulama-ulama berat iki belajar koding ono sing belajar tafsir ribet bab tafsir ono sing belajar kok koding iki pancen beda-beda. Tapi jangan sampai menungso urip ning donya ora belajar sesuai dengan kapasitasnya masing-masing. Nek iso maca Quran ya ulangen Quran, dene nek ora iso maca ya stelno Quran ning jero kaset supaya krungu Quran sesuk nek takon ndi Quranmu? Mboten iso maca ya Allah. Ning ndi? Kadose kula tau krungu Quran. Delok kupinge. Oh ya kupinge tau krungu Quran. Wis kuping mlebu swarga. Kuping tok ya Allah. Ini kan strategi. Sampean wis ngerti tanggone nek dikir ngantuk. Yo aja egois. Meneng ngene tok, ya turu tanggomu mulane nek dikir gedhek-gedhek. Nek tanggone kok ora iso maca, ora iso muni, dikira sing banter supaya tanggone niku wau krungu nira. Ini semua dalam rangka apa? Menghantarkan agamane Gusti Allah. Jadi raiso terus itu hubungannya apa wui? Kelompok karo agama ya ada hubungannya soalnya kalau nek ngaji kesel domen ditekan tadi seger posisinya di mana? Gara iki aisa
seger nek kiyane seger ngajine ya rodok ta atas ngono nek kiyane lemes ya ngajine brai dari mana teko ku teko degan tapi degan iki diombe nganggo cara apa nganggo disedot gaenane Cina nek pengen murni ora ana bantuan apa-apa ya ana udan nama ngapong ngono ae wis beres ya. Nah itu makanya perangkat kehidupan ini sakmene akeh. Al Anwar gawe pendidikan, apa iso ten pendidikan mandiri ini ora iso. Engko wis komputer Microsoft ya urusane Bill Gates. Islam ora. Pensil bulpen urusane ya ora Islam donya. Iki mek iki sing gawe iki ya Cina utawa Jepang gitu kok. Donya itu berbagi. Makanya jangan egois. Mulai sampean gak iso. Terus rumong sora butuh. Gak iso. Ngono sampean ngaji gini. Sesok ini rombonganmu mlebu swarga. Mulai nek ngaji ndolek koncone. Sawang koncone. Ojo kok wis ngaji dolanan handphone. Sesok sampean kancane handphone. Begitu rombongannya budal sik tekelan handphone. Ditinggal sampean ngene rombongannya. Di ngono. Kuwi donya ngono lho. Berbagi ngene, bocah iki dadi ayu-ayu, dandani. Kaennya dari mana? Sampe sampe niku sampean pengen ngerti. Lha iku menungso hidup ning donya. Cuman ada hal yang paling khusus kenapa kudu ono kaflah. Kudu ono wisuda, arep kondo karo Gusti Allah. Ya Allah, kula niki tetep menungso, mek ngono to. Sebab nopo menungso niku kawitan dititipi ilmu. Nek sing bagian dititipi santen jenenge klopo. Nek bagian dititipi pahit jenenge brotowali. Sing bagian ketitipan kecut jenenge jeruk lah. Brotowali ya isih istiqomah nggawa pahit. Klopo isih istiqomah nggawa santen. Lah kadang menungso sing gak istiqomah ora nggawa ilmu. Pedhus ya isih istiqomah ki biyen ya isih embek. Tapi menungso kadang ora istiqomah kelakuane kaya wedhus. Wedhus iku napa? Ora ngerti tandurane tangga. Kadang menungso malah kaya yuyu. Yuyu niku napa? Ora ngerti galengane tangga. Kadang kaya pitik ora ngerti bojone tangga. Iki menungso. Mulane ana menungso kok isik nggawa ilmu, mari kita bilang sama Allah, ya Allah iki isik istiqomah isik nggawa ilmu mulo diunggahno rene diwisuda ya Allah kula isih duwe titipan ilmu sing sakniki diparingi tenggene santri mang urus ngangge carane menungso niku tok dadi bocah-bocah niku isih menungso isih ketitipan ilmu makanya kita semua ini alhamdulillah isih ana pendidikan pondok. Ana pendidikan pondok modern, ana pondok salaf, yang terbaik mana? Ora iso dipilih di sing paling apik. Sing apik sing pondok salaf, pondok modern. Lho iki piye? Salaf tok iku ya al-muhafadzatu alal qadimi sholeh. Sing bagian apa al-muhafadzatu alal qadimi sholeh, sing bagian al-akhdhu bil jadidil aslahi sapa? Ya pondok-pondok modern. Sing bagian ngurusi salat iki sapa? Sing bagian nyiapno kaene sapa? Sing bagian ngurusi wudhu sapa? Sing bagian nyiapno sanyo karo pipone sapa? Sing kiai kudu sehat iku sing ngurusi sapa? Sing gawe rumah sakit iku sapa? Terus ini berkait ya anu. Makane tak dongakno Madrasah Al Anwar niki sesuk tidak semata-mata lembaga pendidikan ilmu pengetahuan tekstual, tapi tak dongakno duwe laboratorium. Niku penting penelitian. Iki apa? Duwe laboratorium dan itu sangat penting untuk apa? Meneliti kualitas keilmuan. Kita enggak punya laboratorium. Wis ngerti uti tangga kiwa tengene iki duwe klopo akeh. Yo ora ngerti bagaimana menyelesaikan klopo saka dipangan kuawung, yo ora ngerti. Itu butuh laboratorium. Karena kalau sudah mengambil sifat modern itu ya harus terus melangkah ke depan. Untuk menjawab lima data akhoral muslimun wa taqaddamal akhorun, kenapa kaum muslimin mundur yang lain maju? Salah satunya kita jawab ayo dari
Rio, maka saya minta dengan hormat lagi sangat, piye carane Pak Bupati mencarikan bu, piye carane Pondok Al Anwar duwe laboratorium. Soalnya boten panjenengan sinten kon bangun dhewe Al Anwar niki duite wis entek. Soale angger mulutan dige mulutan. Angger ana Isra Mikraj duwe entek dienggo peringatan Isra Mikraj. Nah itu tapi ngerawat bangsa dan negara. Lah saiki Pak Bupati colo bantu mbukul laboratorium ciri-ciri, mbuk laboratorium pertanian, mbuk laboratorium apa? Peternakan atau apa di sini kayak laboratorium ciri-cirian sesuai kebutuhan Al Anwar apa yang dibutuhkan, misalnya laboratorium apa carikan kecil-kecilan. Jadi anak-anak yang sekolah itu bisa sekaligus penelitian. Sopo ngerti menemukan obat wereng kok ini, ora ngerti ade. Paling ora obat tumo supaya santri ini ora ratumonen. Ada itu penting untuk kebutuhan itu. Oke, laboratorium musik ngono ya perlu. Bagaimana pertemuan musik sing ngono beda-beda itu bisa menjadi kebaikan, apalagi musik Jawa. Carikan laboratoriumnya. Karena itu musik Jawa itu bukan cuma pertanda bunyi, tapi pertanda pengetahuan. Wong Arab iku alat musiknya terbang kayu kulit, gawene gampang karek ngetok karo dikroake kaya templeke kulit. Orang Eropa alat musiknya gitar terbuat dari kayu karo tali gampang gawene, tapi wong Jawa duwe alat musik gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Kulitno. Gitu, Pacitan pusat logam. Itu penting, jadi akan tumbuh anak-anak yang punya pengetahuan fakaro wa qadar, itu penting. Cuman kiai kan kadang gak ngerti golekne nendi. Gitu. Anak-anak santri juga jangan dijauhkan dari teknologi. Maka Pak Bupati harus menghadirkan seorang ahli teknologi, membuka informasi sebesar-besarnya di dunia digital, tapi menutup akses yang tidak baik. Bicaranya menutup pornografi, mensortir gambar elek, nyortir slot, itu bicaranya harus ada. Itu dengan teknologi bisa, dan itu tidak bisa diserahkan ke santri, itu bupati yang tanggung jawab. Ngono nek sampean ini tak dongano sesuk dadi meneh iso ngurusi sing koyo ngene-ngene iki karo Pak Wakil Bupati sembuh. Maju bareng meneh apa maju jeni-jeni yo karo aku. Sing rukun. Nah itulah kehidupan poli enggak bisa. Terus Islam enggak bisa berhubungan dengan politik piye? Dadi dalan sing apik yo krono politik. Nah inilah. Nah itu dasar sekali memahami kenapa harus ada pondok pesantren untuk menungso. Karena menungso itu punya tanggung jawab seperti itu. Urusannya akeh. Itu gak kau urus, ya menungso akan asfala safilin. Mau akan sampai kepada derajat yang paling rendah, balhum abol, daripada hewan pasti akan lebih buruk. Maka usaha-usaha ini kan mempertahankan agar manusia tidak sumarodatnau asfala safilin. Ini ku ya, itulah fungsi-fungsi dari urusannya menungso. Mula kula suwun aja atos urusannya menungso. Menungso paling apik sampean melok ngurus menungso mesti kebagian keapian. Amma ba'du. Lho niki gek muka dimah kula ngaji. Lho dereng mulai ngono. Sampe nenten. Ini saya sore kayak jam 11:30. Enggak. Nah beberapa negara ini mulai ora iso konsentrasi misal. Ngurus pendidikan sing komplit kayak Indonesia ora iso. Ini modern ya modern tok, ini agama ya agama tok. Bahkan ono sing agama dipisah sekondonya kayak model Afghanistan nih. Seluruh agama pisah dari urusan dunia. Mengperkorokan cingkrangnya bedil-bedilan. Negara ini remek. Suriah,
beberapa negara ya remek nih kok. Yaman nukur nih kacau nih. Libya yang bisa berkembang itu Indonesia. Karena apa? Tidak pernah memisahkan nih kuau. Maka kalau saat ini Islam ditinggal Nabi, setengah Eropa ya macet, setengah Cina macet, setengah Afrika macet. Tapi yang di Indonesia tumbuh subur menjadi kekuatan Muslim terbesar di dunia hari ini ada di Indonesia. Loh, mungkin nih wong sholat paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia. Sing dilala Pak Bupati malam ini harus nyambut tamu mulai haji. Loh. Karena kita punya jamaah haji paling banyak di seluruh dunia. Wong apal Quran paling akeh ya wong Indonesia. Nah kenapa? Karena pendukungnya macam-macam. Didukung oleh budaya, didukung oleh politik, didukung oleh pendidikan, semua. Sampai musik niku mawon dadi pendukung agama. Kena kecekel Roma Irama, pendukung agama. Jok dikira bal-balan ini pendukung agama nang Indonesia niku sampean. Soalnya supporter kalau Muhammad itu wabnu maliki berkiri-kiri. Bayang gak? Ayo. Bayang ke? Itu di Indonesia. Makanya alhamdulillah kita hidup dalam suasana para ulama yang hidup di tengah-tengah, tidak ekstrim kanan, tidak ekstrim kiri. Sehingga apa? Kehidupan terjaga. Mulanya kita banyak setuju, tak dungakno istiqomah ke dalam kehidupan yang bersahaja seperti ini. Ojo kok kepancing padu bareng ora usum negara sing padu selewat. Api-apian bid'ah ora usum ngoten-ngoten niku. Nggih. Ustaz dongano Al Anwar ya dadi tambah gedhe. Nggih. Monggo sareng-sareng donga ditirukno kula. Nggih, donga kula Al Anwar. Ilahi ya Karim. Tamim bina ana. Bijahil Mustafa sahil alaina. Ilahi ya Karim tamim bina ana. Al Anwar ya Allah, bijahil Mustafa sahil alaina. Ilahi ya Karim tamim bina ana. Bijahil Mustafa sahil alaina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amaka fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sultanik. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin bi hikmatika wa ansur 'alaina rahmatak wa dzakkirna wa nasina al-karam bi ridhaka ya Allah bi haqqi rabbana inni askantu min dzurriyyati bi wadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana li yuqimu sholata faj'al 'afwatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati lam yashkurun ij'al auladana dzurriyyatina salami dana ahli al-mal al-khair al-ibadah wa sunnah qiyamah al-iman. وحسن يوم قصدنا ما قصدنا آخر رزق الحال من ذا الوزان ويا بين أمتنا ما شيخنا وجذي وجذي المسلمين وجمع المؤسسة الأنوار الله سبحانه وتعالى جمع أصولهم وفر سمعهم وفر لهم وارحمهم وعبهم وفانهم الله مرتحرمنا وجر متابعهم وفر لهم اللهم اجعل القبر متبرة الجنان اللهم اجعل متبرة جمع القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله في عقيدة المعنى رجل ربك رضية مرضية فادخلي في بعد خرجنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد